banter. Antri gini. Nah, joget sita-sita. Ya. Ayo, bareng. Buat sumber laos nang
taksi anyar harapan. Iki wis koplo kabeh. Iki. Mbak Ica. Mbak Ica Loci. Niki kon nenten barongane jenengan ngeken barong niku wau ning Pak RT. Mbak Ica. Ngowake jeng suwen. Iki mau enten kengan sing Pak So. Pak RT nah. Kon juju dadak. Terus kon nyapa aku koyo Kon barong. koyokku luar iki piye iki? Wis teko lisan. Kingko nek ra nek jamu ki loro boyok, bos laos ora metu aku wegah barong. Ora nek kuwi wis. Kingko etunge genah Mas Nur. Pokoke iki nek ora metu aku ya ora barong. Oh, Mas Nur. Janjimu nek ora metu aku ora barong. Andli kaya parani pokoke kaya. Alan-alan ya Mas. Mbak Alan, Mbak Lura. Nggih. Barong asal Dayak. Barong asal Kalimantan Timur. Ayo Pak Ica. Ayo bola wali anu. Rusak tukune. Apa sedeng ya?
banter. Mik. Sik. Aku jaluk banyu, Mas. Anu, parem. Duit ora? Ya duit ora. Piye, Mas? Dina duit ora? Yo jaluk nopo sih? Banyu putih ya. Penting ora arak ya. Iki bae megis-megis iki. Ya. Kene karo malam sih. Ora, ngene. Apa sih? Kopi rana iki. Balurah yang menang lagi. Balurah. Jenengan jumeneng Balurah. Niki Mbah Sosro nek jembatan jenengan mboten jumeneng, Mbah Sosro mboten purun mantuk Balurah. Lah, aja kok sedakep mawon Balurah. Ya. Abot Balurah niki jan. Balurah. Jan nemen Balurah. Piye Mas? Balurah diparani? Ya. Aja, kingko jenengan jumeneng piyambak napa kula parani diambung. Mangke nek kula mriku kula ambung Pak Babin karo Pak Dande mesti meri. Sanes iki kok. Balurah mboten jumeneng saestu niki. Ya ora entek mbah duit mungkin nek musangu bae. Nitekku golong komeng ayo. Iya Balurah ora metu tenan iki, Mbah. Mbah Riyadi. Mbah Riyadi, ya Allah, Mbah. Ya. Ngene gen. Ora ketang golek pangan 10-an ya sing ngene iki lho, Mbah. Ya. Teko apa ora Mas kabelmu, Mas? Ya. Pak Babi, ya. Ya. Ben Balurah tak salah mikir iki. Ya. Iki jenengan kalih sinten Balurah? Pripun Balurah? Niki pripun Balurah? Pitunge Balurah. Durasi nggih. Ndak jenengan nek mboten medal niki durasine tasik lama, Mbah. Manut iki, Mbah. Ngestone niki, Mbah. Berbagian punten karo gedang. Range-tange jamu. Nggih, Pak Bin. Ya, wis to, Mas. Mas Nur iki ra metu ya, metu panggan. Ayo, maju Mas Nur. Kae gudi Pak ya. Nanti wong iki. Ayo. Perwakilan Ketua Pemuda. Maju. Yo, durasi Mas. Yo. Yo Mas, lanjutnya Mas.